Pertemuan apa rondo kempling ngoten lho Pak.
Ya ora iso to, Pak. Lah dalah. Kancaku Pak. Lah kowe lho ngajak mati. Lah aku gak iso Pak, lagune urung lair rek. Karek ya tok. Urung lair Pak aku. Sumpah. Lah nggih Bu aku ya. Kadung jamu Pak, lah kula mboten saged pripun? Dereng lair Pak kula. Gantos nggih? Emoh. Sing aku iso, Pak. Oh, ya wis. Janji disalahne tenan lho, Pak. Tak aku ya ta to iya. Ai. Oke. Nuruti Pak Menyok nggih. Pokok kula teng mriki to, Pak. Sawere tasih napa pun telas. 2 juta oleh gelundung loro, Pak. Mboten nggih. Nggih. Bapak, habis niki sinten malih ingkang nyanyi? Sinten namine, Bu? Pak Naryo. Lah niki Gus Naryo niki. Nggih, habis niki ya, Pak. Lah tenan lho, Pak. Mbok sing penak ngono lho, Pak. Jatuh. Iso tapi ya 2 jam kemudian mengke. Pripun? Ngenteni lah Mboten. Wis Pak. Petuk lho. Wis. Ndelik ya. Iya, wis aku mek ya tok to. Nah, jatuh cinta, Mbak. Pamenya jatuh cinta karo aku. Laki petuk ayo wis.
Bapak sudah hangat toh Pak? Nggih, Sudah. monggo sugeng tindak Pak Tris. Nggih, Nggih. panuwun kok nggih panuwun. Weh, jopere mason po enak tiba. Kandhane kok ya. Oh, mek bagian iya iya. Ngono bayaran Nah, ya ya Mas. ngono wae aku. sutuh manggae kok. Sudah Omoki, terima kasih. Semoga terima kasih buat tertanggi cantik ada Anggi Beswita, ya.